Utake lawan Sinur Prabu Baladéwa ning aku nuntutake karo kabeh wong-wong negara Mesira. Prabu Duryudana mulai dadi ratu kuwi mau Raden senengane janji manis. Senengane watak wicarane kaya wong liya, kaya bisa bareng tuwate wong liyane pranata. Sing dadi kasunatan ora ana apa-apane, kabeh mung janji, kabeh mung manis. Salene Duryudana bae makmure kabeh para kawulane kuwi Mesira. Nek nyatane apa? Akeh wong sing ngandhang kesempatan, akeh wong sing ngandhang susah. Karo kekurangan sandang pangan kelawan papan. Kanggo negara Ngastina iki jembar jajane jero cangkem bedoro kudu ora dopung carane. Waya nganti kawula negara Ngastina mengko-mengkone mung nandhang susah urip ora tau duweni kamulyan, ora tau duweni bebungah. Kapan gue maju negara Ngastina? Dadi aku kuwi mau siji kudu duweni watak wibawa. Wibawane laku aja nyarono gedeni dari kawulan iki. Bisa wibawane laku karo bertresnani dari kawulane. Awit kamu sing tresna bakal nyengkuyune, kamu sing ora tresna ning buri tansah ngiwi-iwi lawan lakune. Kaping pindho diarani wicaksana. Adil kalamarta aja beda bedake. Anggap asal urip derajat. Sugih larat kabeh kuwi mau kudu dirangkul bebas beda suku beda golongan. Aja mbok beda-bedakake. Awit negara iki kuwi mau nganggo dasar adil. Kaping telu satu lahir batin sentusane lahir dijogo kesarasane badan kanggo sarana rampung ati jijibahan. Sentusane batin aja kanggo pringgalan caliku yen kudu lan rasane. Kanggo kasar jujur, ratu yen jujur mesti bisa kuyung dari kabeh para kawula. Iya ora sing cetha. Mulane Baladéwa yen pancen kowe kepengin slamet manuta lawan begawan jati pitutur. Aku arep goleki keadilane Prabu Duryudana dene negara Ngastina dadi negara sing makmur subur jibal-jibul. Mulane aku ngedete pertapan bukti kalgoko papan ana sajroning wana Kurusena. Niatku ora jajah, niatku ora ngelingake para Kurawa sing wis mikirake bener-bener wetenge